Yo. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya rinanku kajaba saking Allah kang Maha Mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti keliru. Mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya rinanku kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru. Mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang waktu kanggo mrasta mungkar nafsu. Sedulurku aja nganti keliru. Mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Leren sik ya nduk. Iya yung. Kanggo ngudari gagasan, kanggo ngolah rasa awake dhewe sowan maneh ana ing majelis Sunan Gunung Jati. Ngono, ana ing santri gerbang. Iya. Nadyan pagelaran bengi iki wis bola-bali. Awake dhewe piniji nggih menika katur panjenengane Ndara Habib Ashari Adomatkon ngaturke gunging panuwun tanpa pepindhan
Iya. Ingkang tansah remen ngrembakakaken lan nglestarekne budaya Jawa. Ngono ya. Heeh. Ya iki nok wae. Awake dhewe gegulang budaya dasare bengi iki penabuhe komplit. Iya, awake dhewe sowan komplit. Heeh. Isih galak-galak nyang sego. Dasare angger awake dhewe iki sowan ana perlu Karangwuni iki jan digatekke diopeni tenan. Mangan ora bakal kekurangan iki wong siji 5 mangkok pokoke. Apa lho ya? Iya, Nduk. Iki ngaturke panuwun. Iya, ngene ya, Nduk. Tak matur dhisik. Iya. Uriping bangsa iki bakal saya kukuh bakuh nek kabeh padha paham lan nindakake Pancasila. Nek padha gelem tanggung jawab ngreksa marang Undang-Undang Dasar 45 1945. Negara Kesatuan Republik Indonesia lan uga Bhinneka Tunggal Ika. Ono ora tomak mengko dhisik diwiwiti saka Bhinneka Tunggal Ika kuwi dhisik janjane piye to, Mak? Unine ngene, Nduk. Unine kang jangkep Bhinneka Tunggal Ika kuwi ketemu ana ing kitab Sutasoma nek ora kleru. Karyane Empu Tantular jaman Majapahit mbiyen. Iya. Berbeda tetapi tetap satu. Sakjroning perumusan Konstitusi Indonesia mbiyen wis dicatet ngono ya. Mula Bhinneka Tunggal Ika kuwi didadekake semboyan. Sesanti negara iki sejarah wis mbuktekake yen to saya akeh bangsa sing bisa nampa bedaning suku, agama lan liya-liyane. Ngono. Iya, Nduk. Toleransine dhuwur. Mergo kabeh padha ngiblat menyang kebinekaan sing kabeh mau duweke awake dhewe. Ngono. Iya, Mak. Wah. Matur nuwun ya, Mak. Ya, Nduk, ora gampang, Nduk. Mergo negarane dhewe kuwi jumlahe ana 1128 suku. Ngono, lan 700 bahasa daerah. Iya. Bisa ditunggalake jroning satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Persatuan Indonesia. Iya. Tur negarane dhewe iki berhasil duwe bahasa nasional dhewe. Ngono. Bahasa Indonesia kuwi dudu bahasa penjajah lho, Nduk. Iya, Mak. Dadi kebinekaan kuwi realitas sosial, terus ketunggal ikaan kuwi cita-cita kebangsaan. Ngono. Lah nek Pancasila kuwi sari-sari patine nilai-nilai luhur akar budaya bangsa. Iya. Sing nyakup kabeh butuh lan hak-hak dasare wong urip bebrayan negara. Ngono, Mak. Sikap hormat menghormati ya kuwi marang samubarang kang pancen beda mau bisa ditonton uripe bebrayan iki. Upamane didelok saka apane, Mak? Didelok saka rukun kaya keluarga. Rukun keluargane, tulung tinulung, gotong royong, makarya bebarengan, sarasean, bawa rasa, liru panemu ki tegese liru panemu ki musyawarah. Iya. Tansah ngutamakake butuh ing bebrayan tinimbang butuh ing pribadi lan golongan. Iya, Mak. Wah. Awake dhewe sowan komplit. Komplit, Nduk, ngaturke panuwun. Mula ayo direksa ya, Nduk. Iya.
nek nganti kleru nilai agama lan budaya dadi sumbere nilai etika berbangsa, bernegara, ya kuwi dening sak perangan gedhe masyarakat sak negara iki mesti bakal dadi krisis akhlak. Oh, ngono. Konflik sosial mergo binekaan kuwi ora diopeni. Ngono. Pancasila ki sing wis ora diwadahi. Iya. Ana ing jiwa ragane menungsa sing urip ana negara iki ya, Nduk. Iya, Mak. Wah, matur nuwun. Ngaturke panuwun, atur panjenengan Ndoro Habib saha sedaya keluarga besar santri Gerbang. Nduk. Iki awake dhewe sowan mengeti mapak tahun malam Suro. Tahun baru Islam 1441 Hijriah. Muga-muga awake dhewe tansah entuk petunjuk, tansah entuk bimbingan, kuwi saka Gusti wis ngabdi karo bangsa dan negara ki kanthi iso nindakake kabecikan. Mula kanggo salam buka mumpung iki Agustus wis entek dadi ya mengeti hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia to. Isih suasana semangat kemerdekaan. Kuwi tahun mengeti 74 tahun Indonesia merdeka. Ngaturke semangat juang kanggo salam buka. Yo diaturke nganggo pekek merdeka terus disambut semangat juang 45. Ya. Merdeka! Ayo. Openg telu. Iki bengi iki sambatan dadi pisan. Ya ora. Kowe aja nyepelekke lho, Nduk. Awake dhewe iki wis sowan kaping 9. Ngono. Kudune pisan kas kowe iki gratis pisan. Iya. Jane ya angen-angenku ngono jane ning kanca-kanca sing ora gelem dijak gratis. Ya, ngaturke semangat juang 45. Merdeka! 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 Dumati alane tangga
Matur sembah nuwun. Duk, ana dawuh menapa yo ngaturke panuwun katur panjenenganipun Bapak Bupati Sukoharjo ingkang Purwakili. Lan menika ngaturke panjenenganipun Pangeran Raja Suryadiningrat. Saking Cirebon, terima kasih banyak kepareng rawuh Ibu Hajah Kadarwati, Wilujeng Dalu, Wilujeng Lawuh, Muspika Kecamatan Meru, Pak Kapolsek, Pak Ndan Ramil, Pak Kepala Desa Karanguni, sedaya tokoh agama lan tokoh masyarakat matur sembah nuwun. Enduk iki awake dhewe nggawa kanca ora dhewe. Iki ana Mas Itok karo Mas Wahyu, ana Mbak Tini sebelah. Coba diselamatke, Cok. Sugeng dalu, Mas. Lah jarine kon serampat tok ya. Serampat tok 150 kok serampat. Paling ora ya melu omongan iki kok ya. Bengi iki melu seneng. Kula nuwun Bu Limbu. Ya, sugeng dalu, Kan Mas. karo Bu Limbu wis kerep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Kanugrahan kebakasarsan mugi tembantuk panjenengan sedaya ingkang rawuh. Ugi Amin. sedaya ingkang ngiringi. Iya, Bima Putra hebat. Iya. Luar biasa. Wah, kancane iki mau nganggo paling ora mengenang jasa para pahlawan diaturke lagu-lagu perjuangan. Wah, enek sindan sing lirik golek HP iki lirike sing ndi? Lirike sing ndi iki kalah karo mundur alon-alon karo bojo galak. Dadi paling ora iki ya iki termasuk Ya. muri-uri. Iki Seneng jenenge banget. menang pahlawan ya ngene iki. Iya. Ya mengenang pejuang ta ya. Lah iya. Lagu-lagune wis semangat. Semangat, Penabuh kemerdekaan. semangat lho, sawangen semangat banget piringe barang. Lah wong ya wis wancine kok ya. Paling ora awake dhewe iki lak jatahe wengi nek panjenengan iki wis ket mau. Paling ora. Pripun iki Bu Limbu? Nggih. Matur nuwun. Panjenengan menika ditimbali panjenengan Doro Habib Ashari Adomatkon nggih. Menika guru besaripun santri Gerbang. Santri Gerbang. Nggih. Awake dhewe mengeti pun timbali nggih menika mengeti wulan Sura. Suro. Nggih. Nggih, pindah bali tahun. Nggih. Awake dhewe niki diadhep para santri-santri, Mas. Wah, jan marai deg-degan nggih ngoten Lah niku. kula niku. Kula wae mangkat mos deg-degan lho. Lah ngapa ya? Lah nyapa? Aku kudu pakaian apa? Aku yo ngono. Woe jane malah sarungan malah apik Oh, ketok santri oh. tenan kowe kudune. Ngono ya.
iki kok ya. Lah menika dalu menika niki acara rutin to ngaten setiap Nggih, tahun. setiap Wah, hebat hebat. sampun 9 kali, Mas. 9 nggih jenengan sing Nggih. Wah, Hebat meneh ya sewulan pisan ngoten pripun? Wah. iki rumah Jos, samu jane. jenenge memperingati Ah kan yo luwih semangat. ya luwih semangat terus upur ampene iki lho paling ora Lho, ning ya lho, hebat santri-santri ini luar biasa. Kalau ana Nggih. tulisane wong Jawa aja ilang jawane. Niku Sing semboyanipun. penting kuwi aja kaya anakmu. Ngopo anak kowe? Dolan wae ra wong tiwayah. Lho, Dolanane mung HP. Lho kacang kan ra ninggal lodong iki ya paling ora iki tontone lho ibu-ibu, bapak-bapak sedaya rawuh ikut Nggih. serta antusiasnya terhadap wayang kulit ini ternyata luar biasa. Saestu, Mas. Wah, tenan. Bapak-bapak ngagem peci, iya. ibu-ibu ngagem Hijab. hijab. Anakmu kaya lho iki yang gumun anak. Apa anakku ngopo anakku terus kok aku mau ngomong di anak lho iki kaya Aku gumun anakmu kae kok. Ngopo, Nganggo piye? hijab kok gak entuk ki ngopo? lah wong anakku lanang kok zaman goblokmu iki lho iki kaya wong anake lanang kon nggo hijab ki ngejak gesek bocah iki. Lha paling ora iki lho, wanita yang berhijab itu survei membuktikan. Contoh. Contohnya kayak bengi iki Hmm. apa iki waranggonone memakai hijab. Iya. Ini termasuk Islamic religius karena santri gerbang termasuk kampung religius. Lepas survei membuktikan wanita yang berhijab itu lebih cantik daripada wanita yang berpoesi tak omongi. Ndang, bayangno, omong iki nganggo poesi ngono piye itu. Balen ora gak minat ning kuping. Wah, kita budek bocah iki. Paling ora iki wanita Wanita berhijab berhijab lebih cantik cantik daripada daripada wanita yang berpeci. Loh. Oh iya iya. Lah iya ta mestine. Bu Limbo, Nggih. niki wah jan sindane Nggih, akeh meneh ditembang. Sampean bersambatan tembang Kidung Wahyu Kalosebo sing kagungan sinten? Iki lho iki kudu ngerti ngerti awake ra dhewe. kowe? Oh lah lah. Ora ngerti kok manggon ngarep. Minggir. Ora ngerti manggon ngarep sok keminter. Pripun? Kidung Wahyu Kalosebo. Kidung Wahyu Kalosebo. Nggih, tembang niki kan lebih viral. Lah lagi Lah. bilang ora ngerti ki nang mburi aja manggon iya. ngarep. Aku nang Nggih, Paling sinten ora. kagungane sinten? Ngene lho Mas, iki kan intine iki paling ora Lah kowe ngapa rene? aku ya ora ngerti dadi aku manggon mburi wae ngono lho. Oh, sing kagungan Ndoro Habib Azhari niku. Panjenengane? Janipun Nggih. Ndara Habib Azhari. Ora sing- Ingkang ngripta Ndoro Habib Oh, Azhari. panjenengan lho, iki termasuk saiki wis hebat ning ndi metu terus. Saestu, Iki Mas. berarti awake dhewe kowe ngaturke lagu nang ndi kedah disebut bataken. Nggih. Kagungane Malah Ndoro awake dhewe Habib. bangga to. Nah, Bisa memanggilkan panjenengane. Niki prayogi Ndoro Habib ditimbali Wah, minggah cocok panggung. menika. Wah, iki sing Nggih. pantes Paling- jenengan ingkang ndhawuhi lho, Lah? kula mboten wantun. Lah nggih, nggih. Lagi. Monggo Ndoro katuran minggah pepanggungan paring tausiah ngaten. Yuk, tetep